Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'adda alaina bi barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا. Qalu padha ngucap sapa ashabul qaryah, ma antum ora ana utawi sira kabeh illa basyarun angin iku menungso misluna kang nyerupani kita kabeh, yakni ngersakake sapa Allah ma ora ono antum utawi sira kabeh mursaluna iku wong kang den utus, balik antum utawi sira kabeh basyarun iku menungso misluna kang ngupamani kita kabeh. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, kita sambung pada ayat berikutnya. Qalu ma antum illa basyarum mithluna. Penduduk negeri Intokiyah itu mengucapkan, berkata kepada para utusan yang tiga itu. Mereka mengatakan, kalian hanyalah manusia yang sama seperti kami, yaitu kalian bertiga bukanlah utusan Allah, tapi kalian adalah manusia biasa seperti kami. Wa ma anzala ar-rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun. Wa ma anzala ar-rahmanu lan ora nurunake sapa zat kang maha welas min syai'in ing suwiji-wiji in antum utawi sira kabeh illa takdzibun angin iku padha goroh kabeh. Falamma sami'ar rusulu, falamma moko semangsane sami'ang ngrungu sapa ar-rusulu para utusan, hadza ing iki ma antum illa basyarun ila akhir, min ahli Intokiyata saking penduduk Intokiyah. Qalu mongko padha ngucap sapa utusan, Rabbuna utawi pangeran ingsun, ya'lamu iku mirsani utawa weruh kita inna ing sak temene ingsun ilaikum marang sira kabeh lamur salun iku yakti wong kang den utus kabeh. Wa ma alaina lan ora ono iku wajib ing atase kita illal balagul mubin angin apa nekani utawa nyampekno al mubin itu perkara kang pertelo. Ai tegese wajib alaina ing atase kita tabligh apa nekaake utawa tabligh menyampaikan ar-risalati ing risalah, lianna Allah karena sak temene Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan murur Allah arsalna iku ngutus sapa Allah ing kita ilaikum marang sira kabeh bi an nad'ukum kelawan jento aja-aja sapa kita kum ing sira kabeh minal batili saking ninggalake barang kang batal atau salah ilal haqqi maring barang kang bener. Wa wajaba mongko wajib alaikum ing atase sira kabeh antusaddiqu apa yen to benerake sapa sira kabeh kalamana ing dawuh kita wa tu'minu lan yen to percaya sira kabeh billahi kelawan Allah wa birisalatina lan kelawan oleh kita dan utus. Lalu ayat berikutnya, wa ma anzalar rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun. Ucapannya
penduduk Antokia, tidaklah Tuhan yang Maha Pengasih Allah menurunkan kepada kami sesuatu apapun. Sesungguhnya kalian hanyalah orang-orang pendusta. Di dalam penafsiran ayat ini dilanjutkan, ketika utusan-utusan itu mendengar apa yang mereka katakan penduduk Antokia, mendengar ucapan penduduk Antokia, para rasul pun menjawab, Tuhan kami mengetahui bahwasannya kami adalah utusan-utusannya kepadamu, dan kewajiban kami hanyalah menyampaikan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jelas, yaitu kewajiban kami hanyalah menyampaikan risalah, karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengutus kami untukmu supaya mengajak untuk meninggalkan kebatilan dan untuk berbuat kebenaran. Maka dari itulah kewajiban kalian adalah untuk membenarkan apa yang kami katakan, yaitu beriman kepada Allah dan beriman atas diutusnya kami sebagai utusan Allah. Falamma sami'ah moko semangsani krungu sopo ahlu Antokiyata, penduduk desa Antokiyah, hadza ing iki dawuh Rabbuna ya'lamu, pangeran ngaweruhi, pangeran kita ngaweruhi. Akhir qalu moko ngucap ya penduduk Antokiyah, inna sak temene kita tatoyarna iku nemu bilahi sapa kita bikum sebab sira kabeh. Wadzalika utai mengkono tatoyurhum, tegese duwe angen-angen sing elek penduduk Antokiyah iku. Anal matara iku sak temene udan, khobisa iku den keker, tegese den cekaan hum saking krana kowe kabeh, tegese krana para utusan. Wa kasurat lan mundakake bainaum ing dalem antarane kita penduduk Antokiyah amrodun apa pira-pira penyakit mukhtalifatun kang beda-beda. Faqalu moko banjur ngucap penduduk Antokiyah, ma ora mekenani, ma asobatna ora mekenani ing kita hadhil baliyata apa iki cobaan, illa bisukmin angin sebab olone kudumikum tetekane sira kabeh, lianna krana sak temene kita maroaina iku ora ningali sapa kita hadil asya'a ing ikilah pira-pira perkara kang ala qabla maji ikum sedurunge tekane sira kabeh ila baldatina maring negara kita. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, adapun tafsir surat Yasin ayat 18 ini, setelah penduduk negeri Antokiyah itu mendengar perkataan ketiga rasul itu, penduduk Antokiyah menjawab, sesungguhnya kami mendapat nasib malang karena kedatangan kamu. Hal ini dikarenakan semenjak ketika rasul atau utusan itu datang di negeri mereka, tidak pernah turun hujan, dan banyak dari mereka yang sakit dengan penyakit yang bermacam-macam. Mereka berkata, kami mendapatkan banyak kemalangan ini karena buruknya kedatangan kalian untuk negeri kami. Summa moko nuli keri kaulu ngucap sapa Antokiyah lirrusuli maring para utusan, la illam tantahu yakti lamun ora mareni sira kabeh,
lanarjumannakum moko yakti bakal ngerajam ingsun ing sira kabeh walaya massannakum nang yakti bakal ngepok temenan kita ing sira kabeh yakni ngersakake sapa Allah ilham takunu lamun ora ana sapa sira kabeh muntahin iku padha mareni kabeh an halikum saking tingkah ira kabeh lanak tulannakum mongko yakti bakal mateni temen ingsun ing sira kabeh bil hijarati kelawan watu wa asabakum lan bakal ngenani ing sira kabeh minna saking kita azabun apa siksa ali wong kang banget nglarakake ai tegese mulimun kang nglarakake syadidun kang banget. Kemudian pemirsa, penduduk Intokia semakin marah menjadi-jadi. Mereka mengatakan, sesungguhnya jika kamu tidak berhenti untuk menyeru kami, niscaya kami akan rajam kamu dan kamu pasti akan merasakan siksaan yang pedih dari kami. Maksudnya dari ayat ini adalah jika kalian tidak berhenti untuk menyeru kami kepada Allah, maka kalian akan kami bunuh dengan melempari kalian dengan batu, atau kalian akan mendapatkan siksaan yang sangat menyakitkan dari kami. Falamma sami'ar rusulu mongko semangsane krungu sapa para utusan hadza ing iki ancaman minhum saking penduduk ahlu Qaryah Intokiyah qalu padha ngucap ya rasul para rasul utusan telu tairukum utawi temurune siksa ing kum ing sira kabeh ma'akum iku sertane sira kabeh ai tegese asobakum bakal ngenani ing sira kabeh syumukum opo olo ira kabeh bikufrikum sebab oleh ira kabeh padha kufur wa bitakdzibikum lan sebab oleh ira kabeh padha goroh yakni ngersakake sapa Allah asabakum bakal ngenani ing sira kabeh asyumu apa siksa ain dzukirtum ana ta lamun den elingake sira kabeh bal antum bali utawi sira kabeh iku kaum musrifun kang padha nglewati wates kabeh ai tegese in uidum tegese lamun den tuturi sira kabeh billahi kelawan Allah atau yardum mongko tampa ala sapa sira kabeh bina kelawan kita kabeh au tawa'attumuna utawa malah ngancam sira kabeh na ing kita birrajmi kelawan ngeranjam bal antum bali utawi sira kabeh iku kaum musyrikun iku padha nyekutake kabeh fatajrauna moko banjur wani sapa sira kabeh ala qatlir rusuli ing atase matani para utusan. Adapun penafsiran surat Yasin ayat 19 ini setelah ketiga utusan itu mendengar apa yang mereka katakan, maka ketiga utusan itu berkata, nasib malang kamu itu adalah karena kamu sendiri, yaitu karena kalian kufur dan mendustakan terhadap kami. Apakah jika kamu diberi peringatan, maka kamu mendapat nasib malang? Sebenarnya kamu adalah kaum yang melampaui batas. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, maksud dari surat Yasin ayat 19 ini yang tertulis pada surat Yasin, tafsirnya ini adalah, apakah kamu jika kami seru kepada Allah, maka kamu bernasib malang, atau nasib malang itu karena kamu mengancam akan membunuh kami dengan melempari batu? Sesungguhnya kamu adalah kaum yang melampaui batas.
Mendengar perkataan itu penduduk Antiokhia semakin geram dan ingin membunuh ketika Rasul itu. Balago moko dzalika apa mengkono al khabaru yo khabar Habiban ing Habib wajah lan teko min aksal Madinati saking katok-katok negara atau kota sapa rajulun wong lanang yas'a kang mlaku tegese mlaku kang akas wahwa utawi rajul Habibun Najjar iku Habibun Najjar kang tukang penatu tukang penatu waqala lan dawuh sapa Imam As-Sudi waqala As-Sudi lan dawuh sapa Imam Sudi kana ana sapa Habibun Najjar qassaron iku tukang penatu waqala lan dawuh Wahabun sapa Wahab bin Munabbih kana ana sapa Habibun Najjar rajulan iku wong lanang ya'malul hariri kang kerjaane yaiku ing sutra penatu wa kana lan ana manzilu apa oma ya Habibun Najjar inda aqsababin ing dalem sandinge katoke lawang babin min abwabil Madinah saking pira-pira lawange kota Madinah wa kana lan ana sapa Habibun Najjar rajulan iku wong lanang za sodakotin kang ahli sodako ya jema'u kang ngumpulake ya Habibun Najjar kasbahu ing pekoyone Habibun Najjar ida amsa teteklane manjing sore ya mongso fayaksimuhu mongko bagi-bagi ya kekayaane Habibun Najjar nisfaini kelawan para loro Fayut aimu mongko aweh pangan ya Habibun Najjar nisfan ing separone li krana kanggo keluargane Habibun Najjar wa yatasaddaqu lan sedekah sapa Habibun Najjar biniswi kelawan separone ya kekayaane utawa hasil keuntungane perdagangan al-akhir kang meneh alal fuqara'i ing atase pira-pira wong fakir. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, ini masih menceritakan tentang 3 orang utusan Nabi Isa alaihissalam dan Habib An-Najjar. Karena apa? Karena Habib An-Najjar ini merupakan tokoh utama dalam kisah ini. Ketiga orang utusan yang diutus untuk berdakwah di kota Antiokhia itu ingin dibunuh oleh kaum Antiokhia. Kabar ini sampai kepada Habib An-Najjar. Untuk lebih jelasnya tentang siapakah sosok Habib An-Najjar ini, bisa para jamaah membaca di tafsir Surat Yasin ayat ke-14. Habib An-Najjar yang tahu tentang kebenaran ketika utusan itu, ia berjalan mendekati kaum Antiokhia dan dari perbatasan kota. Habib An-Najjar itu menurut sebuah riwayat dari Syekh Sabda adalah seorang yang memiliki usaha yang bergerak di bidang pencucian atau penyetrikaan pakaian, penatu ya. Sedangkan menurut riwayat lain yaitu Syekh Wahab, beliau adalah seorang yang memiliki usaha yang bergerak di bidang pembuatan kain sutra. Adapun rumah milik Habib An-Najjar terletak di perbatasan kota. Ia adalah seorang yang gemar bersedekah. Ia mengumpulkan penghasilannya dari usahanya itu. Dan setiap sore ia membagi penghasilannya menjadi 2 bagian yang sama. Bagian 50% dari penghasilannya atau keuntungannya ia gunakan untuk menafkahi keluarganya. Sedangkan bagian keuntungan 50% yang lainnya dari penghasilan ia gunakan untuk bersedekah kepada orang-orang fakir. Falamma balaghahu mongko semangsane temeka nyeritakake ya Habibun Najjar
anna qaumuhu sak temene kaum Intokiyah qasatu iku padha nejo ya penduduk kotlar rusuli ing matani para utusan ja'ahum mongko teka ya Habibun Najjar ing kaum sa'yan hale kencang qala ngucap sapa rajul tegese Habibun Najjar ya qaumihi kaum ingsun ittabi'u anuta sira kabeh al mursalina ing pira-pira wong kang den utus ittabi'u anuta sira kabeh man ing wong la yas'alukum kang ora njaluk sapa man lakum ing sira kabeh ajaron ing upah wahum hali utawi man iku muhtadun den nutuhake kabeh. Para pemirsa yang dirahmati Allah, setelah mendengar berita bahwa masyarakat di daerahnya Habibun Najjar ingin membunuh utusan-utusan itu, maka Habibun Najjar mendatangi mereka untuk menjelaskan tentang kebenaran ketika utusan itu. Habibun Najjar berkata kepada kaum Antiokhia, "Wahai kaumku, ikutilah petunjuk yang dibawa oleh utusan-utusan itu. Ikutilah mereka yang tidak meminta upah kepada kalian. Mereka ini adalah orang-orang yang mendapatkan petunjuk." Wa fi riwayatin lan ing dalem riwayat Qatadah Imam Qatadah kana ono sapa Habibun Najjar fi gharin iku tetep ing dalem guwa ya butuh kang ibadah sapa Habibun Najjar robbahu ing pangerane Habibun Najjar falamma balagahu moko semangsane teka ing Habibun Najjar khabar apa ceritane ar-rusulu para utusan atahum moko teka ya Ibnu Hajar hum ing utusan fa'adhara moko ngetokake sapa Ibnu Hajar dinau ing agamane Ibnu Hajar. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, telah disebutkan bahwasannya dalam sebuah riwayat Imam Qatadah bahwa Habib An-Najjar ini jika beribadah maka ia beribadah di dalam sebuah gua untuk menyembunyikan agama yang dianutnya. Akan tetapi setelah mendengar kabar tentang utusan-utusan itu yang kabarnya akan dibunuh, maka Habibun Najjar menunjukkan agamanya kepada kaum Antiokhia. Wa qala lan tahu sapa Qatadah Imam Qatadah lamma intaha semangsane tutuk sapa Habibun Najjar ila rasuli maring para utusan wa qala lan nakoni ya Ibnu Habibun Najjar maring lahu maring rasul atas aluna ana ta poto njaluk sira kabeh ala hadir risalatah ing atase ikilah kerasulan ajron ing upah kalu padha ngucap sapa rasul tegese utusan la ora walakin naqulu lan tetapi ning ngucap sapa ingsun ittabi'u manuta sira kabeh faqala moko ngucap ya Habibun Najjar ya qaumihi kaum ingsun ittabi'u manuta sira kabeh al mursalina ing para utusan ittabi'u anuta sira kabeh man ing wong la yas'alukum kang ora njaluk sapa man ing sira kabeh ajaron ing upah wahum hal utawi man iku mursalin muhtadun iku den nutuhake kabeh wa yad'unakum lan aja-aja sapa mursalun ing sira kabeh ilal huda maring tompo pitutuh wa ila thoriqim mustaqim dan maring dalan kang jejeg. Sahabat Qatadah berkata setelah Habib An-Najjar sampai di tempat utusan-utusan itu, kemudian Habib An-Najjar bertanya kepada mereka, apakah kalian meminta bayaran untuk menyampaikan risalah ini?
Habib bin Najjar bertanya kepada para utusan. Utusan menjawab, tidak, kami tidak meminta bayaran, tapi kami hanya mengajak untuk mengikuti jalan kebenaran. Habib An-Najjar kemudian berkata kepada kaumnya, wahai kaumku, ikutilah utusan-utusan ini. Ikutilah mereka yang tidak meminta bayaran, padahal mereka adalah orang-orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah. Mereka ini mengajak kalian kepada petunjuk Allah dan menetapi jalan yang lurus. Dari kisah ini kita bisa memahami para pemirsa betapa tulus dan ikhlasnya perjuangan ketika utusan Nabi Isa alaihissalam ini demi tersampaikannya risalah kepada kaumnya. Mereka rela berkorban apa saja demi mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak berharap imbalan dari orang-orang yang mereka ajak untuk mengikuti jalan yang lurus, karena mereka yakin bahwa kelak mereka akan mendapatkan balasan yang luar biasa di surganya Allah. Falamma sami'a qaumuhu, mongko semangsane krungu sapa qaumuhu qaume ya Habibun Najjar, zalika mangkum ngono ucapan qalu padha ngucap sapa qaum lahu marang Ibnu Hajar. Habibun Najjar, anta ana ta utawi sira kunta iku ana sira mukhalifan iku wong kang nulayani lidinina maring agama kita, wa mutabi'an lan wong kang anut lidini marang agama haula'ir rusuli mengkono para utusan. Faqala maka ngucap sapa Habibun Najjar. Alhamdulillahirabbil alamin. Para pemirsa, demikianlah materi kajian tafsir Yasin Hamami ayat 15 sampai ayat 21. Dan kami insyaallah senantiasa istiqomah untuk melanjutkan kajian tafsir Yasin ini sampai selesai. Kritik dan saran akan senantiasa kami terima untuk memperbaiki channel kami ini. Jangan lupa like dan subscribe-nya, tentu dengan hati yang ikhlas, akan menjadi sedekah ataupun jariah untuk pengembangan channel kami ini, channel pecinta sholawat. Mudah-mudahan dukungan kita bersama menjadi amal yang soleh. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.